Iki minggu-minggu ngene iki prei-prei bahagia. Iki biasane neng isine wong. Oke. Nih, nak umpama awake dhewe iki kita bernostalgia terus golek bahan nggih engko bengi. Oke. Masuk. Gas. Siap. Tasikno. Wah ini ngapa to, Nuk? Rek. Numpak pit malah biayaan pecicilan nungsep kabeh ra genah ngono. Kowe iki lho ceng numpak pit biayaan kaya setan. Jangkrik dapuran pecicilan lho. Enek wong jang-jangan kae lho, Cuk. Iki paling penak. Kae, ayo dinjeng. Setuju? Like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Nginjem wong jang-jangan nih, mari. Mulai tuku sabun. Sadus. Weh, do apa weh? Wedan. Pas do nginjak wong jang-jangan. Wah. Cuk, konangan. Ayo.